bakso, Mas. Ji, nyuwun pila ambekan dhisik to. Lah nggih, Mas. Ji, apa wong ora ambekan to? Lho ket wau nggih ambekan ning rada-rada Kesusu. rada-rada mampet, Mas. Oh, mampet nggih. Iki bisa mampet megan Mas Rio iki lho. Oh nggih. Nggih. Napa hubungannya kali Mas Rio? Lho mampet ora hubungan Mas Rio ki mergane dibekuk nak mampet to. Oh. Lho selange nek gek mili toyo ki nek dibekuk nak mampet. Oh. Nggih. Nggih, Mas. Dileki mle Mas Rio. Jebul ora ketemu akeh kelinciku aja beda aku terus milih nang Semarang kelinciku wis ana jebule bentang kandang, Mas. Ji buntung kandang. Nggih. Mbok anu Mas Rio dikurungi keranjang apa ben ora ucul meneh lho gumun iki. Kurungi ngangge nganu, Mas. Apa? Keranjang nika sing terbuat dari emas. Nah, jen. Mas iki larang, Nduk. Mas larang. Aku biasanya tuku sekilo regane 1.226.000. Nggih. Niku nek sekilo nggih, Mas. Sekilo niku Regane saniki sak gram niku wis 1.270.000. 1.200.000. Nggih. Kula ora umuk Mas kuwi numpang tumbas sekilo kula. Tumbase Mas niku kilon. Kilon gram-gram iki angel. Nggih. Kilon mawon. Tuku lemah yo ambentina niki Mas Joko. Lah, Mbak Novi wae ora ngerti karo Mas Rio, Nduk. Pripun? Bojo kula ki tak kei duit ki. Nggih. Le hasil le kula MC lho, Nduk. Nggih. Angger 20 dina pisan mesti tuku lemah. Oh, 20 dina pisan tumbas Tuku lemah bude ora percaya bude. Tenan niku, Nduk. Alhamdulillah. Niku pinten hektar, Mas? Ya ora hektaran, Lah angel. pripun? Lah pripun niku nek mboten hektaran? Ya wis penting wis tuku lemah penting. Lemah napa niku, Mas? Lempung. Wong tuku lempung wis bahagia Bu nggih. Lah wong desa rak tuku lempung kok jangan godhong gendul iki lho, Nduk. Oh alah tumbas lemah lempung. Ora umuk Nduk ki nek gawe ki nek Mas Rio gawe omah ki paling polke 10 tahun pisan. Nggih. Nek kula gawe omah ki sewulan pisan, Nduk. Omah napa, Mas? Omah tawon. Gawe kludukan ngono ki. Monggo. Nggih. Oh, nyuwun TKW, Mas. Loh, aja meneh kok TKW mbok lagu Irak ki ono Mas kene. Arab Saudi ono. Monggo. Lah jabane kresek-kresuk keburu nafsu wakasane montor mati terus aku tak kebate. Anggo ambekan, Mas. Kimbel ambekan Mas Rizal, kimbel ambekan.
Ngaturaken sugeng rawuh kagem para tamu undangan. Nggih. Mas Joko. Iki Mas Joko sembari ngunjuk kopi mboten Mas? Mpun nonton kopine Mas. Dereng. Pemulane si sepet sekali nggih Mas. Nggih. Lho mergane mau wis ditawani ajeng ngopi mboten Mas, mboten mergo kopi teng mripat mboten sae. Lah mboten sae Mas. Nggih, saene pripun, Dok? Niku diunjuk. Oh, diunjuk to. Oh. Duh, jeneng monggo. Teng mripat niku klilipen. Ngeres nggih. Nggih. Mubeng-mubeng tekan Jakarta lho Mas. Wah, aku ora ketekon Jakarta aku wis nemu lho, Nduk. Lho? Aku gawe tekan Sirandu wis nemu kok. Mpun nemu? Sampun. Nemu napa Mas? Ya ana wajik, ana tahu, ana emping, ana barang-barang ana kabeh. Alhamdulillah. Sing paling bahagia kuwi ya enten. Nggih napa? Ketemu karo juragane IF. Nggih, Wah, Ibu Suki Fadoli. Wah, jan. Iki kinarya warganing permedani berfoto kaping 18. Nggih. Iki senajan to juwe dhewe lek makarya lek apa jenengane pawiyatan, Nduk. Nggih, Mas. Nek jenengan biyen pinten wulan? Kula 6 wulan. Lah, nek kula karo Bu Suki ya beda meneh. 2 tahun. 2 tahun iki. Mergane corona nggih. Nah, neng iki filosofi dari kata-kata corona, Nduk. Nggih. Corona ki nek ngendikane wong Jawa ki ngukur sing barang hurung ana. Corona. Ngukur sing barang hurung ana. Contone iki gayuh masa depan. Nggih. Iki sebulan maning aku kudu iso tuku pitik. Oh, nggih. Sebulan maning pitik iki iso dadi wedhus. Iki ngorona. Ngorona. Ngukur barang sing durung Hurung ana. ana. Oh, nggih. Nggih, kaya aku barang yang ngukur. Iki Ngukur. sto maneh piye carane aku dadi bojone Mbak Febi. Ngono kuwi. Angel iki, Mas. Angel to. Berat. Lah berat iki. Mergone kula ora tau bali. Loh kok iso? Engko sampean kapiran. Loh, ora kabiran rapopo kok sing mau mergo iki garwane cukup siji lho. Nggih. Siji ning Lesem, siji ning Mutisari, siji ning Drewel. Ngapur. Ji monggo, Duk. Lah jamponane kresak-kresuk niki mandeke nganti ping pirang-pirang njuk lali, Mas. Ora apa-apa, Nduk, iki mergane iki kalau jalan Wonosobo banyak simpangan. Banyak simpangan. Nggih, saben-saben pertelon perapatan kudu tuku takon. Kudu takon, Nggih, Mas, kok. Takon. Nggih. Nggih. Nggih, Google Map e jebul tekan anu ngigir gedhe iki lho. Juga iku. Tekan Delimas, Sanggaluang. Nggih, tekan Delimas Sanggaluang yo kesasar. Oh, nggih, nggih. Nggih, monggo. Nasi
tuh. Gong Cina. Lagi dari gong Cina ngene iki to. Nggih. Loh, aja meneh gong Cina. Wong antek presiden aku ya apal kok. Oh, Presiden Cina. Apal Sinten, kula. Mas? Li Jinping. Gadah nomor WA. Gadah nomor WA-ne. Biasa aku cat-catan karo presiden Cina ki anu Mr. Li Jinping. Oh, alah bahas Nggih. napa, Mas? Ya biasa kan Mari, mengenang masa lalu ya bakar anu apa busil, nggih telo barang angker nang ngene mbae mbiyen nang Jogja kok ngono kuwi to. Oh, nggih. Mergo Li Jinping asline Jogja. Li Jinping niku asline Jogja. Nggih. Nggih padha karo Mas Rio iki aslinipun rak Cilacap. Cilacap. Nampung agengipun teng Korea. Nggih. Nggih. Jadi saiki menua di anu Drewel. Drewel. Nggih. Matur suwun Sami-sami, Nduk, Mas. tebangipun serengan diajeng Fabiola. Nggih, monggo ki katut dhumateng para kadang-kadang tamu ingkang nembe kiwala rawuh ngaturaken pambagya